Oh, ibu carry. Pak ibu sabar kok. Kok carry keren ngene bangka. Kok selak mulih lho Mas nggo. Oke. Iya. Kanca-kanca matur nuwun. Bola ngopi. Spesial buat para YouTuber. Siramu iso tak aturi golek bojo sing kaya aku iki pungkasane siramu digawe lara ora urung saiki wis dadi randha. Janjiku biyen aku sagung ngenteni. Kowe lan aku uga dadi jodhone. Ora kena prawane tak enteni randane. Ora nyono sampean sabar ngenteni. Ayo iya ayo. Kebocoran salah sih. Mas Sugeng. Ya tuh ada si Korodo. Ya. Pasukan Joget. Seta aturi diaturi ya no golek bojo sing kaya aku iki pungkasane mbak asu kowe digawe lara ora urung saiki wis dadi randha. Ngono lamaranku sing kok tampa. Iya lho Mas. Ono kio kabeh mau ora perlu digantungi. Janjiku biyen aku sagoh ngenteni. Ora kena prawane tak enteni randane. Ora nyono sampean sampean ngenteni. Ane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Adoh tresno kejodohan selawase. Adoh tresno kejodohan selawase. Ya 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 ya.
Aa Sidorondo, permintaan dari teman-teman. YouTuber